kasih jarum. bukan romantis seberang jarum, tapi jarum wang manis mana lubangnya. Sikat senyum bukan romantis seberang senyum. Senyum bukan romantis seberang senyum, tapi senyum romantis mengandung cinta. Yo, Asik. dari mana wong manis datangnya lintang. Dari mana wong manis datangnya lintang. Dari sawah turun ke Asik. dari mana wong manis dari mana wong manis datangnya cinta. Dari Ayo yang dari Jakarta, silakan. Apa? dari mata turun ke hati. Ayo Pak. Ayo, ayo. Mbak Seli, ayo istrinya bos mama. Arit, Dari mana datangnya lintang, bos. Dari mana datangnya lintang. Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta. Alala. Dari mana datangnya cinta. Dari mata bos mamat, dari mata turun ke hati. Bahagia selalu Babi. Kon mider mami ge. Sapa bae bosan. Kira-kira sing di aduh permisi Mbak Mila. Bos Riyadi, Bos Riyadi, Bos Riyadi dari Jakarta. Halo, Bos Riyadi, Bos Riyadi dari Jakarta. Bos Riyadi, saya mengucapkan terima kasih. Mana lagi? Bos, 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 bos. Bekasi. Bapak Fajar, maaf ya bos. Bapak Fajar, Pak Fajar dari sini Bekasi, eta Bekasi. Saya ucap terima kasih. Di mana bos? Oh, dari Keluarga besar Sawo. keluarga besar Samo. Mbak terima kasih Samo. Matur suwun berkah barokah Mbak. Matur suwun. Oh. Mengendi atuh banget. Mengana maning siap-siap. Mengana maning sama bos. Mengana Ake bos Jakarta kayak. Bos Jakarta jenenge sapa? Bos Jakarta jenenge sapa? Sing urung metu. Bos apa? Menganah maning, menganah maning. Kari bos Jakarta. Yo. Bos Jakarta asmani. Bapak Marimun, bos supplier 5.000. Matur suwun. Gune maning, jaluk lagu maning ya. Lucu Bangkus ya lagi tanggung-tanggung iki. Iya kok wis tanggung. Gelem
boyoken. Aduh jane. Lagune Suminten Lemes Edan banget. kene kudune ta. Oh, bus dari Jakarta ini, Mas Didi. Mas. Jaluk lagune Kijing Miring. Kijing miring Miring. seragenan mungkin Ya. nggih, nggih. Aduh. Aduh, 50.000 jogete sampai bawah. Aduh banget miring. karo miring. Pak sinten niku, Pak sinten sing ngersakna? Niki Pak Marimun. Pak Marimun. Bos properti Jakarta. Properti Nah, itu Jakarta. sebelah lagi Pak Ponimin. Pak Ponimin Ya. nih. Ini bos dari Bandung nih. Dari Bandung. Ya, Pak Marimun, Pak Sugeng Marsimun. Rawung, nggih Wilujeng Sumping. Pinter dong ya. Oh iya, ya. iya, mesti sering-sering bos. Mongga dari Bandung matur sembah nuwun Pak, berkah barokah. Amin. Ki miringnya Nah, nang kene ramane. Terus, ki bos ya ki ya? Bos Marimun. Iya, alhamdulillah. Tahu ketemu apa ya? Tahu ketemu Jakarta sering. Jakarta iya Kok aja. untungnya nang kene orang gawe bojo. Kijing miring. Mana? Bojone nang di bojone. Ya bener kon Bali bae. Dibalik nama mertuanya Pak. iki. Aduh, aja dibalik nama mertuane bos. dah. Maksudnya manggone nanggone mertuane. Iya. Oh, Allah. kijing minta miring. kijing. Siap. Monggo, Ya, yuk buat digawe masyarakat kijing Jakarta, miring. nggih. Yuk. Ayo ramane miring. Buka Musik. celuk apa buka kono? Ayo. Ayo, mas-mas, adik-adikku semua, yang mau joget, monggo. Ini hiburan-hiburan kita semua. Monggo, monggo miring. Wa munduwa eduren bojo lemu mledosno amben. Ayo. Ayo. Monggo miring Pak Marsimun. Ayo Mama matur sembah nuwun. Miring ngetan lancir kuning dadi goletan. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Penak miring. Tunggak kayu jati yen dipenggak malah dadi. Ayo Mas. Monggo monggo miring Pak. Ayo Mas. Penak miring Pak. Siji maning angkat ayo. Tampani ramane. Karo miring ramane. Ayo yo yo. Pak Marsimun. Ayo Pak Marsimun. Solo. Mas Etur. Oh, dipedhot. Pade MC nyuwun tulung pundhutaken sampur ngarah kali napa tiga sedaya mawon. Ki mergane angger urung nguliake urung gelem bali. Iya. Iya. Bener ya, Bos, Densos ya? Iya. Kudu jaluk tambah sih bener. Kudu iya. Wis ngono tak ngon. Balane akeh banget sing nang panggung joki gamelan, joki sonadu. Iya Mbak Bangkus, Mancus. Nggih. Tak ngon disit ngono engko balik sing golek akeh ya. Iya. Oh tak gawa kena karung pokoke. Iya. Ya. Ayo miring lagi. Ondol-ondol dipangan jaran ora keyon ora bayaran. Ayo Mas pena miring. Ayo Pak pena miring. Timun sigarane terus bangun negarane. Ayo Mas, ayo Bu Sarni, ayo Bu Sarni. Mangga selendang. Kira-kira sama maning. Mangga. Sing kedawan sampur rikane. Badan sendiri. Pamar Simun. Bapak sinten asmane Bapak
proyek wis metu. Tapi wis digawa dadi angel ya. Alhamdulillah ya Decus ya, ora sia-sia. Nah ya. Bos jentir kene mengene lah. Batiri nyong. Iya, nang kene bae mulane betah banget ya, Bos. Di sebelah kene dikandut. Urung kok iya Urung digawa dikandut? Didi. Maning mau, Ma. Sing di. Oh iya. Agar Didi kayak dari cowok matre Decus. Oh samplu Iya. bae ya. Rika sing kon golet. Iya, Malah sing lanang sing nambani, jan ora member banget ya. Iya wonge gue. Gue. Anu, ke wong wadon golek duit sing lanang nampani ge. Anten Jadi ya. matre ya. Aja ditiru sing iki Iya, ya. iya, Mulane Ya gue kan zamannya Siki kayak gue. waduh. Itu kur kietok angger nang kene-kene ora gue. Iya. Tanjung Perak ake pedute kerasa penak wegah dudute ayo mas Kecing miring mas. Yo ayo miring. Numpak becak rodane miring. Rasa kepenak jaluk maning anak mas. Kecing miring alah mas. Miring legak radio. Yen ora jengking jero alang-alang mas. Kecing miring, nir kecing miring. Pering wulang dilan cipi. Aduh, blongorane cipi. Ayo nduk kecing miring. Ayo Mas matur sembah kecing nuwun bos miring. sinten bos Yetan Sadiman ya balik jetir kulon Dewa bos Setya jetir matur nuwun lagune napa bos niki bos arep ngrogo dhewek apa dirogona Senengnya sih dirogoi Iya, biasanya. main dirogona ya iya dah Enak Boten, dirogona. siam ngene iki sampun cekap sedaya sampun Mau kajeng nambahi bose? Estu, melas, Oh. koko bengi, Oh, kok iya. esuk tesiana hiburan ya Iya, bos. iya, betul. Nggih. Niki matur sembah nuwun mugi-mugi lemah telas nggih sedaya mawon nggih Pak. Nggih, mugi-mugi Nggih. berkah barokah sing Amin. dilancaraken usahanipun. Nggih, Amin. Pamit. Ayo balik usuliake. Temenan urung ana sing arep maning ya Pak. Oh. Matur nuwun niki nggih. Yo, sikus perlot. Perlu panak. Dipapak mbok kaboten. Dipapak ya, uli akeh. Iya jane nggih bot-bote. Bot-bote. Aduh, Udah akeh. jane. Aja kaya wedhus. Dituntut. Dan Dumateng sagunging para rawuh, para pilenggah, tamu, kakung putri Bapak Ibu, mekaten lelagon ingkang kathah sangat hiburan dari Wahyu Manunggal Budaya. Ya. Dan sindene ucul. Miki kudune tak suminten edan. Mikirna keluarga akeh pancen warna-warna ya. Jen. Nah iya ini kan dari beberapa keluarga. Iya, beberapa keluarga. Nggih, Iya. tapi luar biasa niki ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya Matur suwun mawon. sedaya dayanipun Nggih. ingkang Pokok- sampun berkahe. Leres nggih, pokoke bisane kur matur nuwun Matur karo nuwun. ndonga. Mudah-mudahan diparingi lintu ingkang langkung kathah berkah Amin. barokah. Amin. Turah-turah iso nggo Amin. sangu Mekah karo Madinah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Nyong bingung nang kana kesuwen. Nyung bembok keliwat dalan balik kan nyung mendan was-was kaya apa ora pada merobol. Ora, angger nang kana kesuwen wetenge lara. As Primen sih. keprimen. Oh kencot. Mulane balik kene bae lah ya. Cara kaya piye. Mangga niki napa malih lagune Pak Nggih. Nggih. Pamundhut wonten malih napa dereng niku Mbak Wiwin sing Mbak Wiwin, gelang kalung. gelang kalung nggih. Iya mau iya. Mau ya Tesiana nggih. Yuk, gelang kalung. Saking bapake niki mangga ibune nggih mbok pilih niki mumpung kembang Probolinggo. Iya. Si akeh pokoke. Muji. Mangga. Gelang kalung nggih monggo Mbak Sarni ben brol mariwe kringete sikus jan kaya banjir bandang pokoknya keringetan. Tapi gumune keringetnya tetap bening kaya kula panjenengan nggih. Ujarku keringet sindan kowe beda jebule pada nggih. Gelang kalung kalian Mbak Sarni. Monggo dados. Iya. Langsung mawon. Ayo
Mbak Tiri nggih. Ayo Mae. Bos jendir kene Mas lah. Jan. Gelang-gelang sing gak tampa ngelingake jamane semono analika biyen-biyene tresno aku nganti saknafasi Owe ulang angker lowe yang gak pulang. Janji pengen urip bebarengan bendino nyambung rakoso apa pancen sliramu ra kroso apa sliramu ora keduh mung rekoso urip ana kudu susah dilakoni yen rejeki Gusti sing maringi Kelang-kalung dadi saksi mong sliramu sing tak ati-ati bendino nyambung rakoso apa sliramu jamane semono nalika tresno aku nganti saknafasi janji pengen urip bebarengan bendino nyambung rakoso apa pancen sliramu ra kroso apa sliramu ora keduh mung rekoso urip ana kudu bunga susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi kelang-kalung dadi saksi Ya. moga sliramu ora bakal lali nganti akhir jawab bagus sing tak pikir-pikir sakmenika sampun monggo Kang Nggih, Mas. matur nuwun Mbak Ira lan Mbak Sarni. Lagunipun Gelang Kalung nggih.